Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Rahayu, rahayu sugeng dumadi dumateng panjenenganipun saking para rawuh, bapak ibu minangka keluarga mitra pitapengan, tangga tepale saking keluarga bapak sugeng ugi ibuane. Kapurwakan kanthi sumangka nyuwun tambaning donga pangestu dhateng pepadaning Rama miwah Ibu. Nyuwun tambahin donga pangestu supados acara menika saged lumampah kanthi lancar. Mugi sakmangke lare dipun tuntun tumuju Siti Bantala. Lare menika dipun tuntun napak Siti. Saksampunipun lare dipun wijiki sukunipun mawa toya setaman. Nuli sesampunipun diwijiki menika napak jadah pitung werna. Kalajengaken napak Anda Tebu Arjuna ing cacahipun wonten 7 panjangdanipun. Nuwun inggih kajunjung dening Rama kanthi kebak raos bunga. Saklajengipun lare dipunlenggahaken wonten Dhampar Agung. Sinambi nuntun mandhap saking Tebu Arjuna. Saklajengipun lare dipun tuntun mlebet wonten ing sengker utawi kurungan. Wonten salebetipun sengker menika sampun dumawis menika warna samubarang. Adicara kalajengaken siram toya gegil. Toya gegil menika toya ingkang sampun kapiji saking kala wau dalu. Toya ingkang sampun kebak ing krayuwa kebak ing puja pangastuti. Sasampunipun menika lare kurasuk busana ingkang sae. Wonten sampun dumawis kang jinampur empan-empan ugi dhuwit putih ingkang mangke bakal dipun sebar dening Eyang Putri kekalih kagem para tamu. Adicara kalajengaken seretan kanthi tinuntun dening tiyang sepuhipun sarta kanthi cangka Bama Tebu Wulung lumampah sungkem dhateng padaning Eyang Kakung Eyang Putri. Nyuwun tambahin donga pangestu supados lare menika gadah antep ing kalbu. Adicara salajengipun inggih menika donga jinungga. Bapak lan Ibu mbagikaken jajan pasar dumateng para tamu.